iya iya. Siapa ngerti lah. Wah, kan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembang. Oh iya. Ya ora patut. Oh iya, empan papan ya, Nduk ya. Iya. Empan papan. Luar biasa. Matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten. Ya, mergo isih akeh banget iki pamundhut sing rung diaturake. Contone apa, Tru? Iki sing ngersakake gubuk asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune gubuk asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino saba ning gubuk. Ayo. Ratu gubuk asmara. Yen winongi ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti